saumpama isih ana rasa tresna akan sumempet mapan sajeroning Allah tak gegadang aja kanggo kanya liya ning kene anggonku nunggu saben dina mbok menawa isih nyimpen rasa kangen endang kondok di mana timuraling sam ora ilo selawase mongko andem mongko bisa gawe golek pengangen rada suwe aku kowe gandeng rasa seneng rasa kangen uga tresno saiki ning banjur tuwa rasa juwa dipercaya tresnamu ora prasaja apa latanmu marang aku katon siji saja sengit yen katamu malah ngece doa asikku apa kau punggel semene mangko tresno selawase kanggo kowe tresno kang semlempet mapan sajerone nala tak gegadang aja kanggo kanya liya ning kene anggonku nunggu saben dina mbok menawa isih nyimpen rasa ndang kondo dimana timuraling sem ora ilo selawase mongko ndem mongko bisa gawe goreng banget saya suwe aku kowe gandeng rasa sayang uga tresno saiki ne banjur tuwa rasa juwa dipercaya tresnamu ora prasaja bola tanganmu marang aku katon siji sajak sengit nuwun dumateng para ingkang sampun pikantuk pahormatan sampur kasuwun enggal jumeneng semoga saumpama
isih ana rasa tresno kang sumlempit mapan sajeroning Allah tak kegadang aja kanggo kenyoliya ning kene anggonku tunggu saben dina mbok menawa isih nyimpen rasa kangen nuwun sewu niki wakilipun Pak Sarno ora ila sawase mongko endep mengko bisa gawe golek pengangen rada suwe aku kowe gandeng rasa seneng rasa kangen uga tresno saiki ning banjur tuwa rasa juara dipercaya tresnamu ora prasaja polatanmu marang aku katon siji saja sengit yen ketemu malah ngecek doa seku apa kabungel semene mengko tresno selawase kanggo kowe monggo juragan lampu pilih Kang Mas Waris Waludah ini Mas Waris Waludah sakmene lawase kisun ya riko kedane samono sungi tangi mula riko udangan ati segara ya ana pesisire sunwa lasana watese edan kopi balung nangka raina wengi ya mung katon rika ya wis jalan di maneh saiki sewangan kepengen kumpul maneh tapi nono dalane eman ning ati kata muring di nomburi ojo lali lumakan lupati ya wis jalan di maneh saiki sewangan
senenge ati ketemu reti nomburi ojo lali tumekan ning pati Sumangga sintene kang ra tau mulih niki mergo lari sing ra umum layak Sugeng rawuh pinarak lenggah katur kunjung dumateng panjenenganipun Bapak Mukono Beduk saking Laladan Kembel Watu 5 sak rombongan Kang Mas Ponari Kang Sardi lo iya Injih motor sebaik Pak Bun lumantar saking panjenenganipun Pak Bino nggih